Mandur terong apa iki? Heeh, Mbah. Aku kan ngewangi opo besok nek awak aku tak njaluk. Iki main ngrabuk kayak sendok-sendok nggon poke. Iki tak njikuk. Weh. Lah kepiye to iki, Mang? Sesendok iki. Sesendok, Bro, rabok. Rabok sesendok, ora get ditangkep iki. Sendok iki mana lek ngene RT nang? Lek mulai kok. Wis sing kene iki padha ora iki? Padha. Jadi mau sama kowe anak iku repot kok. Sak sendoke rabok ora kaya ngene iki balekno RT nang wegah aku bayar nyewa RT nang iki. Ora repoti aku tok ngomong tuwek.